wong Jawa dening Suripan Sadi Utomo. Wong Jawa aja Jawa. Jawa kadal. Apa sliramu Jawa, mitraku? Gini ya, kok ngiris atiku? Rogo Warsito lan Aristoteles, Yosa Dipuro lan Sokrates, padha dene pujangga linuhung, padha dene pujangga kang agung. Yen kok semak buku filsafat, yen kok semak ilmu masyarakat, mung ana siji keblat kang ajine ora mekakat, kang gawe ati gratis. Awit mung Aristoteles lan Sokrates sinebut sinubya ukara rinonceng kembang maneka. Oh, Rogo Warsito. Oh, Yosa Dipuro. Awit topo basa Jawa kang ora bisa diwaca. Awit topo mung basa Latin kang bisa anuntun batin. Wong Jawa aja Jawa. Jawa, Jawa ni kada. Apa sliramu Jawa, mitraku? Gini ya, kok ngiris atiku? Kecubung ungu ing taman kutha, iki kahanan kang nembe teko. Apa sliramu bakal ngudo melu-melu angubar dodo? Wiwawite lesmodonge tabik-tabik Sunan Kali, kita ngadeg ing grupul srengenge, kita wani dudek.